penonton awalipun sampun teka Ki pas Pak Lurah Troketon Pedan dan Pambagio Harjo nelalah ya pas udan ngantek pindah nggon yang kidul dalan pindah lor dalan mergo udan terus den bar kuwi Pak Lurah terus nyanyi 1001 den sawise Pak Lurah nyanyi 1001 terus ninggali sawer suwun nggih Pak Lurah nggih sehat selalu terus bubar den tapi juga udan terus bar iki kan gleyong den gleyong iki tandane acarane wis rampung tamu-tamu padha mulih pas ki gleyong den tamu-tamu ya bingung padahal wis bubar arep mulih udan arep nang kene acarane wis bubar pemene tukang son tukang syuting pemusik enek sing keceh enek sing nang tritisan keramas enek sing wudu ibu-ibu sing nang mburi ya do bingung kabeh den kocar kacir lanjut season kedua ya dan bersambung to be continued.